ora usah ngurusi mulia, ojo butuh ngawur rezeki ono sing atur, ora usah ngurusi urusane wong liya, penting sregep kerja kanggo mikir keluarga. Semuanya Stop.
wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, wong edan kuwi bebas, pengen bebas dadi wong edan. Betul. Esok-esok merokok, rojok nyambut gawe. Kono pasar, orang katukan, kau nasi ngeroroi. Saya wong edan itu bebas. Arep ambruk, arep ini, arep kono. Gak popo, dan wong edan, ini ya boleh. Ini ya gak popo, wong edan. Kocok-kocok ikan bebas. Ora usah mikir urepu, ojo susah mikir dalane. Mergo dalane urepu iki tutu urusanmu. Dalan uripe kabeh manungsa. Wajik ngetine eleng-eleng kabeh kuwi kanca urip pisan aja gawe lara. Cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol dawet seger biro 500an Kurung ngomak, kurung ngomak. Wah, saya ngomak.
Genji, bagi rang kelinci, warai musi. Bagi gerang apa ora? Aku hae hae. Kan derala ora. Kan derala ora. Jan dene lunga nerangan di suwe suwe pamit esok lunga nerangan di sore. Cikbater. Kapan tak enteni cendol dalem wah yo ah
Cendol dawa tuh harganya meng 500. Di demo wong bakul kalau dulu. Ramai itu. Atau bojo ramai de sapa wong sing ora kaya ra tau peduk sak wetara Tadi